Amurwa panghargyan niki kapurba jroning pandonga mugi gancar laksitane tebih saking oreh panggoda sareng gyohan donga mrih pinanggih ing rahayu tansah lestari widodo Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun ngaturaken wilujeng enjing saha wilujeng pepanggihan sih tentrem arahayu miwah mahardi kaning tias mugia kajiwa kasarira dhumateng panjenengan sadaya lan kula ingkang sarta tansah nglimput ana ing madyaning pahargyan wanci menika kadidi mangsa ing dinten Selasa Pahing hanyarengi jumbeduling surya ingkang kaping 3 dasa setunggal Maret linambaran warsa 2026 Purwa Hanarbuka pahargyan wisudan tali dharma ya ngunduh mantu ing penganten Punabagus Latif Febri Setiawan putra kakung saking Bapa Sumedi kalayan Ibu Mimin Tuminem ingkang pilenggah wonten ing dukuh Meletan RT 7 RW 8 Sawahan Ngemplak kalebet wewengkon tataran kalih Kabupaten Boyolali ingkang sampun kukuh sembodo hanjatu krama saha nganti setunggaling wanodya ingkang minangka pepujaning nala Tana sanes Roro Nurul Wahyu Utami putra pawestri saking Suwargi Bapa Basuki Ibu Sri Wahyudi Hadi ingkang pidalem wonten ing Tegal Gondo RT kalih RW kalih Wonosari nderek wewengkon tataran kalih Kabupaten Klaten pramila sesarengan sami hangun copaken asta hama muji syukur wonten ngarsanipun dat ingkang maha luhur inggih Allah Subhanahu wa taala inggih karana sih wilasa tresnanipun ingkang sampun arumentah satemah kula panjenengan ing wanci menika kanthi swasana ayem tentrem saged kempal nyawiji pepanggihan kalayan kinayoman ing karahayun ing salajengipun kinarya sasanti puji amrih kamulyaning bebrayan ugi lampahing tata cara pahargyan tansah hantu berkahing Gusti ingkang murbahing dumadi dumateng para kadang sutresna budaya para kanca wira pradangga campursari Larissa
ingkang sampun kepareng sami siyaga wonten ing bangsal pangrawit keparenga hambabar ungeling ladrang santi mulya kinarya purwakaning kandha sumangga. Cahya kang sumburat ing jagat wetan pernai nalika samono Sang Bagaskara hanyunari lumahing bumi pertiwi katingal pucu ing aldaka ingkang kasaput ing pedhit katon peteng dedet angin danu sineblak cahyaning Sang Hyang Araka sakala endang manghayat dadya hima himantaka sakala sesawangan sarwa endah edipeni tetanduran katon ijo royo-royo dasar pasiten subur bumi makmur bebasan tukul kang sarwa tinandur murah kang sarwa tinuku sumiliring samirana kumricik ilining banyu sinembuh oceng peksi kang padha asesautan hamimbuhi endah edining swasana ing alam padisan ana manuk jalak manuk prenjak padha jingklak-jingklak manuk puter manggung ganter perkutut manggut-manggut datan kaliwatan gumyak cacar wis oceng manuk emprit peksi bayan ya manuk urang-urangan ya mangkono seru elok ing kaendahan ing wanci enjing ing karang padisan ing dukuh melitan RT 7 RW 8 Sawahan kacarita ing kono ana wujuding pepetan cilik ya tetamanan ingkang saduhu asri endah lamun kadul kawujudaning Siti Hinggil Binaturata ana sesekaran ingkang nedeng-nedenging mekar hambabar gondo arum lah menika to sasana pahargian ingkang ginelar dening Bapa Sumedi sakalian Ibu Mimin Tuminem kadur para pinisepuh sesepuh ingkang satuhu binektenan sumarambahipun katur dhumateng para tamu kakung miwah putri saha para kadang sutresna budaya adiluhung ingkang pinengku sagunging pakurpatan nuhoni karsanipun ingkang hamangku gati Bapa Sumedi kekalih kula Sunarta Prabowo Yudha Asmara ingkang minangka jejering pambiwara keparengna badhe ngaturaken urut-urutaning lampah tata cara pahargyan kang wis arinancang dening kulawarga
benggah lampahing tata cara ing mangke badhe kapurwakan kanthi atur pambuka tumuli risang penganten sarimbit mijil saking sasana panti pitenggan lon-lonan tumuju madyaning sasana pahargyan kandhek sawetara wonten ing ngajenging Kori Badrayasa saperuhan nindakaken tata cara pasrah saha panampi purna tata cara pasrah panampining penganten sakaliyan hanglaluri tata cara adat budaya ingkang maksih mekar lan ngrembaka sawetara ing mangke arisang penganten sarimbit harsa kaunjuki toya wening dening Rama saha Ibu nuli kakanthi tumuju ing dampar kinastriya palenggahan arinenggo genira satata lenggah arisang penganten sakaliyan wonten ing kursi gading ya palenggahan ati tumulih ing mangke kaadanan tata cara lepas lajeng ingkang kagelar dening keluarga Hakim Bapak Ibu Sumedi mangayu bagya rawuhipun para tamu sinedahan saha atur panuwun ing mangke badhe kaaturaken lumantar tata cara atur pambagi Araharja wondene jengkaring penganten sarimbit Rama Ibu saha Besan Sutresna saking palenggahan rinengga tumuju ngajenging Kori Badrayasa handherekaken konduripun para tamu minangka pratandha yekti paripurnaning tata cara ing wanci enjing menika sagunging para tamu kakung saha putri ingkang sayekti utami ing budi bekaten sawetawis urut-urutaning lampah tata cara pahargyan awit saking menika mugi panjenengan sadaya kersa nyekecakaken lenggah kanthi mardika sarwi paring puja hastawa puji hastuti ngantos dumugi titi wanci paripurnaning pahargyan nuwun nuwun batur nuwun. Sirep sanalika kumandhanging ladrang santi mulya para kanca para tamu sinedahan putri kakung wahyaning mangsa kala wis handung kaperwakaning pahargyan wisudan tali dharma ya ngunduh mantu ing penganten ing Arahina siang puniki hawit saking menika jumbuh kalian rarumpakaning tata cara badhe kawiwitan kanthi atur pambuka pramila katur para sedherek ingkang benten ing kapitadosan wonten ing garing panggalih jumbuhaken kalian swasana saha kawontenan wondene dumateng para kadang ingkang satunggal kapitadosan kalian kula hangrasu agami Islam sumangga binuka sesarengan kanthi waosan basmalah kula dherekaken Bismillahirrahmanirrahim. Kanthi nyebat miwah ngagungaken asmanipun Gusti Allah Pangeran ingkang Maha Welas Maha Asih kala wau. Mugi dados napa payung satemah lampahing wisudan tali dharma ing ari maligi lekas dumugi pungkas ing mangke tansah mangya jiwana kalis ing arubida. Amin. Allahumma amin. Sang hiya para tamu sorak soro kumlebetinon saking tatabihan sasmita saking pamonging pahargyan bilih arisang penganten sarimbit
dalah pisan kinasih sampun kepareng siyaga harsa tumuju ing madyaning sasana pahargyan ingkang dipun pangarsani dening Bapak Taufik Hidayatullah. Pramila tumanggap ing karya Sang Wimbasara kinarya sari utusan pamatu ing penganten kekalih dalah kadang pisan kinasih sigra jengkar sawetawis saking sono palenggahan daya hamapak praptanipun di sang penganten sarimbit. Ugi katur dumateng Bapak Margono ingkang minangka wakil saking keluarga agung Bapak Ibu Sumedi kanthi sinumbulan dening Bapak Dalimin kalayan Bapak Wiyono kaparenga siyaga wonten ing papan pasrah panampen ingkang kasamaptakaken. Ugi katur ingkang winengku ing pakurmatan Bapak Sumedi sakalian Ibu Mimin tuminem kaparenga jumeneng wonten sakwingipun Bapak Margono miwah para pangabit kapiji sumangga. Lumarabing penganten sarimbit tansah sineng kuyung donga pamuji mugi samargi-margi tansah hantuk kawilujengan. Sasodo lanang bedini dudu cahyaning Surya Candra Kartika yang darmunggung. Lah menika to teja-tejaning panganten sakalian kang wis binayang kari mijil saking palerman ya sasana panti patenggan. Lon-lonan wis kepareng tumuju ing madyaning sasana pahargyan kapangarsani dening ingkang minangka ing pakurmatan Bapak Taufik Hidayatullah saha kaatut uri dening ingkang Ibu Datan Karoso Ganyala Maksana dupi wis parapta hinggan ingkang sinedya kandhek sawetara wonten ing ngajenging Kali Badrayasa suing ladrang wilujeng.